Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukrulillah, la hawla wa la quwata illa billah, amma ba'du. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi summa ila jami'i abaihi wa ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wal a'immatil mujtahidin wal khuffat wal mufassirin wal muhaddisin wal ulama'il amilin aynama kanu min masyarikil ardi ila magharibiha barriha wa bahriha summa ila jami'i ahlil kubur minal muslimin wal muslimat abaina wa ummahatina wa masyayihina wa muallimina wa dhawil hukuki alaina khasah muallif hadzal kitab al imam Ahmad bin Abdillah As-Sakandari rahimahumullah wa nafa'ana bi ulumihim fid dharain amin bi barakatil fatihah. Monggo dipun terusaken ngajine saking makolai Ibnu Athaillah As-Sakandari, makolah yang nomor 2 niku wingi sik separuh. Jadi makolah pertama niko kula kali panjenengan ojo gantungno ambek amal. Ojo kula kali panjenengan ngeduk-ngedukno amal. Sing makalah nomor 2, sing makalah pertama saking nomor 2 niki wingi pun dibahas iradatuka atajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minas sahwatil khafiyah. Awakmu kok kepingin urip nggo donya iki gak usah nyambut gawe. Padahal awakmu iku didekek karo Gusti Allah sik makom nyambut gawe. Kepingin gak ada nyambut gawe wis pokoke ibadah tok ae. Iku mono kelebu syahwat khofiyah. Syahwat yang tersembunyi. Sampai niling-niling, wingi niku dibahas pembahasane masalah ojo sampi kula kali jenengan mikire ngene. Omae nak arek urip gadhe nyambut gawe tapi duwe akeh. Iki lho, iki sing bahaya iki sampeyan ning mikire ngono. Terus mari ngono wis kok nek gawe dolen ngalor ngidul sembarang wis pokoke wis gawe tuku iki, gawe tuku iki gak ngono maksude. Maksude gak ngono. Kok sampeyan niku didekek karo Gusti Allah? Nggo makom asbab. Pokoknya ada asbab iku berarti makom nyambut nyambut gawe. Tapi maksudnya ngene lho. Niki sing paling sering kula sampaikan kan paling diwedeni niku. Jelasno tapi tadi gak jelas niku ngene niku. Jadi nek kalimat Imam Athaillah mek didik iradatuka atajrid ma'a iqamatillahi iyyaka fil asbab minas syahwatil khafiyah. Karepmu kepingin gak nyambut gawe padahal Gusti Allah iku sik ndekek awakmu nggo panggonan nyambut gawe, berarti iku minangka awakmu nuruti syahwat. Bon.
Imam Ar-Rundi yeah. Nek wingi penjelasan Imam Syarqawi. Imam Ar-Rundi nyebut ngeten niki. Wa dzalika bi ayyajida inda tasahulihi bil asbab salamatan fi dini. Dadi sampean niku kok nyambut gawe? Getu nyambut gawe. Dengan nyambut gawe iki lho, agamamu selamat. Sampai nyambut gawe ibadah yo sik tetep getu, wiritan yo iso, dalu tahajud yo kenek. Lho nyambut gawe sing ngono iku. Iku jenenge asbab sing kene sing dimaksud ngoten. Inda tasaghuli bil asbab salamatan fi dinik wa qad anlimat maik lan iso mutus maring tomakmu. Dadi polane sampeyan nyambut gawe akhirnya enggak tomak. Kenek digawe ibadah wa husna niyatihi fi silaturrahim. Terus nek duwe-duwe kenek digawe silaturrahim. Au i'anati faqirin utawa kenek gawe nulungi wong-wong sing melarat-melarat iku. Ila ghairi dzalik min fawaidil mali al muta'alliqah biddin. Wis sak liyane apa wae termasuk faedah-faedahe duit, faedah-faedahe harta al muta'alliqah biddin sing ana hubungane ambek agama. Dadi awak-awak niki sik tetep nyambut gawe gedhu terus ibadah sik kelakon. Iki berarti kula kali njenengan ditekek kok kono panjenengan. Ya wis terus ae kok kono. Ngaten lho maksude niku ngono. Mangkan ning ngene mriki Imam Asy-Syarqawi nduduhaken ngeten. Nek pancene awakmu kepingin gak nyambut gawe terus duit teko dhewe akhirnya mikirmu ibadah tok kan berarti api mikir ibadah tok wis pokoke gak ngurusi nyambut gawe wis ibadah tok wiritan tahajud wiritan maca Quran wis ngono tok ae. Tapi duitmu teko dhewe. Nek gak iso nata niat. Akhire dadi ning ngene, fataqtu amma anta bisa dadi. Mongko awakmu kok dadi keputus sing sejane ibadah iku kanggo takorup nang Gusti Allah. Bareng istilahe cara wong Jawa metu nyonine. Ya kan? Sampai wiritan kok terus akeh tamu. Akeh sing teko, terus mari ngono sampean oleh salam templek. Sumari ngono wis gak terus gak usah nyambut gawe ning ngene iki wis. Enak ngene tok ae wis wiritan dhuwit teko dik. Teko dhewe. Lho iki lho akhire. Ibadahmu iku wis gak nang Allah maneh wis. Iki bahaya iki. Makanya terusannya niku sampai tinggali faqadokola al-arifun faqadokola moko teman-teman dawu sopo al-arifuna wong kang ahli ma'rifat iqbalun nasi utawi madepe menungso. Iqbalun nasi utawi madepe menungso alal muridi ing atase wong kang ngarepno ibadah qobla kamalihi sadurunge sempurnane murid iku summun nomor 14 ya. Iku summun racun qatilun kang membunuh iku summun racun qatilun kang membunuh kang mateni warubbama in qotoat lan uga kadang-kadang in kotok ta dadi pedhot sapa sira
bidalika sebab mengkono-mengkono pemadepe menungso. Bisa jadi sampean iki sak jane api, ngerah wiritan tok iku api. Ngerah ibadah tok gandek nyambut gawe iku api. Tapi giliran ana wong sing teko, wong sampean iku ya kepengin macem-macem, ya kepengin koyo tanggane, kepengin koyo kancane. Terus kan koyok-koyok sampean luwet top sampe koncone, sing koncone nyambut gawe nyungsang jempalik ngono iku. Sing adek demo nutut UMR barang sampean anggar wiritan tok terus anggar pen luwes sugih timbangane kanca-kancane lek jos ngono. Ngene iki rubama in kotok ta. Kadang-kadang mutus ing sira bidalika sebab onone menungso sing teko nang sampean tuh gawa duit sing sampean gak usah nyambut gawe tapi sampean yo kepingin duit-duit akeh ngono iku. Terputus an wadhaifika saking piro-piro penggawean wiritan siro, penggawean ibadah siro, wa auro dikalan piro-piro wiritan siro wasirta lan dadi sopo siro iku tata tolau ngarep-ngarep sopo siro lima maring barang biaidin nasi kang onok tangane menungso. Lho dadine iku ngono polane. Dadi polane awal-awal kula kali jenengan niku ya apa-apa lek nyambut gawe ya. Kepingin duwe apa-apa ya nyambut gawe ya jane kula kali jenengan kan gak butuh dalil nek masalah kepingin apa-apa iku ikhtiar iku gak butuh dalil kula kali jenengan sebab wis kecilik wis biasa ngono iku. Cilik nek pancene gak iso ngomong tapi kepingin mangan kula kali jenengan kan wis biasa sih ya apa carane ibune teko ya nangis menjen isoke nangis tok nangis engko lak termoro-moro teko banyu susu lho kari ngempot ngeten tok lah wis berarti ikhtiar ikhtiar isoke mek nangis tok panjenengan ya nangis ngono ae tapi giliran nek panjenengan wis iso mbrangkang nangis kok ibune gak teko ibu kono-kono iki brangkangi kan. Nah berarti kan ikhtiar. Nek wis iso mlaku ya didoleki. Bahkan wis biasa kula kali jenengan ikhtiar kecilik ngoten niku. Makane mboten usah didalili. Lah terus ujug-ujug kok duwe pikiran kok ana wong sing gak ate ikhtiar ngono iku lho. Rezekine teko dhewe. Apa bayangan kula kali jenengan kan jos wong ngono iku. Lah nek terus awak-awak terus kait mulai kepingin ngono iku. Terus ngelakoni wiritan iku macem-macem dikir-dikir kula kali jenengan lampahi. Terus mari ngono kok teko temen ngono iku. Terus sampean mikir ngene, wis nek ngono awak-awak wis gak usah nyambut gawe maren wis. Pokoke pabrik lah tinggal ae bapak, pecat yo wis wong aku ngene, dhuwit wis akeh. Lho iki lho akhire. Akhire wiritanmu kan duwike kan. Iqbalin nasi kan ngadepi menungso itu nang rumah sampean terus akhir sampean terkenal tua be nyeluk mbo mbak mbo gus mbo wopo ngono akhirnya kan mikire itu terus tambah di tingkat no mana iki padahal sih tak wirid ping sewu duwe wis teko deh wis teko deh lanek rong ewu nah kan ngono akhirnya lanek petang ewu wah wis suwe enak wis gak usah nyambut gak. Nah, gak adik cek klok. Ya, gak adik panas pak, panas. So enak wiritan tok. Ngene iki lho sing bahaya ini. Akhire wasir tata tatallau ngarep-ngarep sapa sira lima bi aidinas apa sing ana tangane menungso. Dadi ngarepno kepingin ibadah tok gak adik nyambut gawe. Tapi nek modelmu koyo ngene iki, anu nyambut gawe wae. Ya ngoten maksude niku. Nyambut gawe wae, asalkan nyambut gawemu iku ana nggo panggonan asbab nyambut gawe sing dengan nyambut gawemu ibadahmu yo teratur yo wae. Makane diantarane sing dipun sebut kalian Imam Adz-Dzahabi niku nyampeaken minat tafarruhi fil ibadah as-sa'yu fil asbab. Ini sampun kula sampaiaken niki.
sing nurut Imam Adz-Dzahabi termasuk cekne awakmu iso kelakon ibadah-ibadah iku as-sa'yu usaha fil asbabi ing dalem nyambut ga nyambut gawe. Asamane gak gelem nyambut gawe terus mari ngono ya opo iso nglakoni ibadah-ibadah liyane. Kate ngaji mrono-mrono ya gak duwe peda motor kula kali jenengan. Akhire gak iso melok ngaji mbamane. Kali ngaji yo butuh kitab yo gak duwe duwe kaya tuku kitab. Lho nek ngono terus kula kali jenengan masa iso ibadah. Kate dalu kepengin tahajud mbamane rada ngantuk mestine ngopi dhisik gak duwe duwe kaya tuku kopi. Lho akhire yo nopo kula kali jenengan. Iso nglakoni ibadah. Makane minat tafarrughi fil ibadah. Cek ne kober sira iku kenek digawe ibadah enak. Makane kudu kula kanjenengan as-sa'yu fil asbab. Niku menurut Imam Adz-Dzahabi. Bon. Dadi karepmu kepingin gak nyambut gawe ibadah tok. Nek pancene modele sing kaya ngene mang. Padahal Gusti Allah sing ndekek kula kali jenengan mbok makom asbab, mbok makom nyambut gawe. Ati kula kali jenengan sing durung iso nata ati. Nggone kula kali jenengan ya sik asbab sikan. Umpamane gak digawe nyambut gawe ya kula kali jenengan ya gak ono sing teko kok ya. Gak ono sing marani kula kali jenengan. Nek panjene ngono berarti karepmu kepingin jungkung ibadah tok iku duduk sing apik iku. Iku ngono berarti kula kali jenengan sik nuruti karepe nafsu. Bon. Lah wa iradatukal asbab. Sebaliknya saiki. Wa iradatuka utawi oleh ngarepno sira. Kula waca dawuh Imam Athaillah dhisik. Sadurunge dijelasaken kalian Imam Asy-Syarqawi. Wa iradatu kalan sebaliknya oleh ngarepno sapa sira al asbaba ing nyambut gawe. Awakmu lho kok ngetu wae wis kula nyambut gawe Gusti kula wis nyambut gawe wae. Ma'a iqomatillahi iyaka. Sertane oleh ndeleh Gusti Allah mosisino sira. Fit tajridi ing dalem makom tajrid. Awakmu sik kepengin nyambut gawe ae. Padahal Gusti Allah iku ndekek awakmu. Nggih mboten kabeh lho. Kula kali jenengan iku ana panjenengane sing diposisino karo Gusti Allah iku makom tajrid. Padahal diposisino makom gak nyambut gawe. Lho kok sik kepengin nyambut gawe ae. Padahal Gusti Allah iku ndeleh awakmu iku makom gak nyambut gawe. Tapi kok terus kepengin nyambut gawe ae. Padahal wiritan iki terus mari ngono ya ono ae apa ae wis kepengin rokok ya ono teko. Ngono-ngono iku ono. Pengin tuku iko jajan ya kadang-kadang pas nang warung terus ono sing bayari lan sak menunggal. Pokoke ono ae ngono iku. Dideleh kok makom ngono. Tapi kok pikiranmu ngene? Aku sajane ya ngene ya ono ya antap ya mek nitik iku wong salam tempe iku piro hari-hari lho. Iki ambek maklaran lah lumayan gitu lho pamane ya mikire lho ngono. Padahal sajane gak ngono wis ono omah enak awakmu wiritan ngono to. Iku wis ono sing mung didekek kok ngono. Terus kok sik kepengin nambahi maneh. Kepengin ambek nyambut ka nyambut gawe ya mbuh maklaran mbuh apa ngono. Ngono iku nek awakmu wis posisine kok sakjane iku silotok iku wis ana sing teko dhewe kok kepingin ditambahi ambek maklaran kepingin ambek nyambut nyambut gawe iku mono jenenge inkhitatun sampeyan delok ngene kurung-kurung dhisik niku nggih ya dadi sing kok kurung niku berarti makola asline Imam Athaillah iku mono inkhitatun berarti awakmu mudun melorot inkhitat niku maksude anil himmatil aliyati saking derajat kang dhukur. Wong enak-enak silotok duit teko dhewe. Lho cuma mbuwe menungso kan tetep kurang lho kali sampeyan. Karepe kurang sing akeh. Lah iki disambi ambek maklaran. Ngono iku berarti inkhitatun anil himmatil aliyah.
Pun. Saya ingin ningali oleh jelasno Imam Asy-Syarqawi sampai ningali. Wa iradatuka al asbaba ay at-tasabbuba. Tegese gawe sebab wal iktisaba lan tegese nyambut gawe. Awakmu lho kok kepingin nyambut gawe? Ma'a iqomatillahi iyaka sertane oleh manggonaken sopo Allah iyaka ing sirofit tajridi ing dalem makom gak nyambut gawe. Tajrid dimaknani pancet tajrid ngoten nek kula kalih jenengan sing wis ngaji kan wis seru kan pokoke. Mak artine tajrid gak nyambut gawe pokoke. Tegese bi ayyassara kelawan yento gampangaken sopo Allah laka maring siro al-quta kut, niku makna aslinya pikuatan wis gaya gampangannya sampai maknanya duit ya kene utawa dimaknanya ekonomi awakmu kepingin nyambut gaya padahal Gusti Allah mau sisino awakmu ngunggun gak nyambut gaya nggon tajrid ya. Gambarane ya apa? Nek pancene kula kalih jenengan, aku iku posisiku mbok endi sih ngene. Sampeyan delok ae bi ayyassara. Kelawan yen to gampangno sapa Allah la kamaring sira al-quta. Ing duwe-duwe. Ing kekuatane awak, ing ekonomi. Min haitsu la tahtasibu saking arah latah tasibu kang ora ikhtiar sapa sira. Biasane kula kali jenengan maknani latah tasibu kan yang tidak disangka, disangka-sangka. Makane kula kali jenengan kadang-kadang kan roh dawuh sing paling sering ini, wa mayyattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Sapa wong sing takwa kepada Allah maka dia akan diberi oleh Allah terhadap kesulitannya jalan keluar wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib dan Allah akan memberinya rezeki dari arah yang tidak disangka. Niki sakjane kalimat niki, ayat niki kadang-kadang kula kali jenengan niku oleh maknani lurus-lurus mawon. Gak coba diwahli. Diwahli ini maksudnya ngeten. Allah dawuh, sapa sing takwa maka segala kesulitannya diberi oleh Allah jalan keluar. Niki kan sing terbayang kula kali jenengan wis kadungkit biyen kula kali jenengan sembarang diukur duit, lho niku lho. Akhire ben-ben jalan keluar niku duit. Iki ajane awak-awak iki duit-duit ngono enak lek gaiki. Lho akhire ngukure iku duit jalan keluar niku. Padahal setiap kesulitannya itu mesti ada jalan keluar. Nek pancene wong sing takwa. Sampai nang pasar duwe-duwe mek 100 sendil. Jange tuku apa-apa. Dipeseni karo ibune arek-arek tukono iki Pak, duwike mek 100 sendil pas dina iku. Sampeyan bayangno antara wong sing takwa mek wong sing gak takwa. Budal nang pasar, giliran tutuk pasar duwe kate digawe bayar ilang. Niki kula kali jenengan nek jalan keluar monggo kula kali nek awak-awak iku wong takwa berarti ana jalan keluar. Jalan keluar moro-moro lak ngene kok. Oh ana kanca terus. Sampeyan lah pokok tola-tola anu dak duwe lho. Daman-daman kan tak gawe bayar gak ono iki le. Karepmu kan ngono iki karepmu. Jalan keluarmu mesti enak ini gawe lho. Wong sing takwa iku kok jalan keluare sak notok-notok kula kali jenengan polane takwa dumateng Allah eling ambek Gusti Allah mesti nggo ati kan ngene. Ya Allah, wong panjene rezeki niku panjenengan sing ngedum. Nek panjene duit niki jatah kula Gusti, mesti nembalik malih. Eling Gusti Allah jalan keluar. Tapi nek gak eling Gusti Allah gak takwa kula kali jenengan. Niku kok mesti wati mbok gedem-gedem gaplet duwe karisek. Wis pokoke mau mangkel mbok anti lho, gak ono jalan keluar sampean. Wong pancen gak percaya mbek takdir.
Mboten eling Gusti Allah blas, gak ono jalan keluar kulo kan. Sembah warang sumpek tok pokoke kulo kan jenengan. Gak ono jalan keluar. Tapi wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Lan Allah ngekei rezeki dari jalan yang tidak disangka-sangka. Berarti kalau kalian jenengan kan isok malik ini, uang sing takwa iku dalan rezekine gak disongko songko. Berarti nek uang kok kakean nyongko dalane rezeki, berarti gak patek takwa sampean. Padahal kalau kalian sampean itu kadang-kadang gak nyongko, tapi mestekno nek aku kulaane sakmene. Iki padahal kono nek sing butuhno sakmene. Nek tak kirim rono mesti oleh sakmene beneran wis paudal order barang digowo rono kono nek sing ngelboni dhisik kelutik. Ya meneh ngene. Lha iki lak kula kali njenengan sering ngoten iki. Dadi awak-awak nek ndelok wong sing takwa, iku jalan rezekine gak disongko-songko. Berarti semakin sering kula kali jenengan nyongko tekane rezeki, semakin gak takwa sampean. Makane aja terus mari ngono mubalek-mubalek, woi gak disongko-songko, mari ngaji mulai oleh amplop gak mbok songko ya apa? Awakmu budal iki wis mikir wis anku disangon. Bisa ngomong ini, kok bisa jadi wong takwa? Aku wong takwa aku gitu, makanya aku budal ngaji kata songko-songko ya. Mulai oleh amplop awak budal ini wis nyongkong, gue mulai bisa ngomong. Bisa ngomong, ya nemen gak takwa ini. Mulai sampai nganggep, di kiai-kiai apa jadi wong sing takwa apa jadi wong. Gak disongko-songko, terus mulai bisa ngomong. Bisa ngomong ini, kok bisa ini wong budal wis mbok songko kok. Gak mungkin mulai gak bisa ngomong ini, padahal gue yang ini kok takwa ini. Tak mau terkondi. Ini dah. Yang penting alih kan ini. Min khaisulah takstasi. Jadi saya penting alih. Tengere ini. Nek sampai ini kuis makom tajrid loh ya. Tengere. Iku gampang oleh duit. Jadi sih gunanya wes. Kuti sampai mana nih ono. Min khaisulah takstasi bu. Sampai gak nyongko banyak nih. Gak nyongkok blas lah nek penuh sik wiritan tapi mikire ini wiritan iki tambang genjot wiritanku oh, tambang kok ono sing teko tambah lha iki duduk tajrid berarti sampean duduk makom tajrid wis nyambut gawe yo ae nek ngono berarti makommu sik as sik asbab wiritanmu iku sik kepingin awakmu ditekani uang sing gawa rezekimu. Iku berarti nyongko kula kan jenengan. Berarti gak gampang kan ini. Sampeyan pikir terus makom tajrid iku terus mari ngono gampang ngono. Sik dhisik. Nek pancen iku kula kali jenengan ana nggo makom tajrid tapi sing kondisine koyo ngene iki lho maksudnya terusno nek iku. Wa ja'ala. Nah iki sing penting malih menurut Imam Syarqawi. Wa ja'ala lan dadekno sapa Allah nafsaka ing ati siro ing awak siro iki tengere nek sampean wis makom tajrid wa ja'ala lan dadekno sapa Allah nafsaka ing awak siro didadekno mutmainatan ing tenang inda ta'adzurihi nalikane ga ono e duwe paling enak ngoten mawon inda ta'adzuri nalikane angele kut ya. Duit gampang tapi sampean gak nyono terus nek nalikane gak teko ati sik tenang iku berita jerit sampean nyali tadi kaya wiritan nek pas waya ono ya ono aku ya gak arep-arep iku dene kok wis wiritan pirang-pirang minggu kok gak ono sing teko ya tenang. Iso sampean ngene. Lah nek ngono iku terusno tajridmu. Wis. Aja terus kapan-kapan ono sing teko, terus mari ngono. Nah, iki kait metu iki. Wis 40 dino aku mirit ngene iki wis. Metu temen nyonine iki. Lho mulai ngene iki. Terus dikonjot mana wiritan. Lho tapi mikirmu modal ngene dudu tajrid awakmu ngene iku. Sik jerit-jerit sih an.
wis ojo gaya-gaya gak butuh menungso, gak butuh duit sampean iki anu. Inda ta'dzurihi nalikane angele utawa gak onone tekone duit mau. Atimu tetep maneh muta'alliqatan gumantung bimaulaha kelawan bendorone nafsu gumantung kelawan Allah kula kalian jenengan wadumta lan netepi sapa sira alal istighali ing atase sibuk ing atase ketungkul biwadhaifil ibadati kelawan pira-pira penggawean ibadah kelawan pira-pira tugas ibadah. Nek sampean wis biasa no umpamane bendalu maca Quran oleh pirang juz umpamane terus no iku biasae digawe salat umpamane sampai 100 rakaat terus no iku asalkan kula kali jenengan duwe sing koyo ngene iki ana duwe teko dhewe atimu gak arep-arep. Nek suatu saat duit kok gak teko, yo atimu sik tetep tenang. Iku berarti makom tajri. Lho ngono iku kula kali jenengan kadang-kadang mikir kan opo iso koyo ngene. Lho nek wis makome niku iso kula kali jenengan. Qanaah nggih sampeyan tinggal nggih. Qanaah iku sing artine kula kali jenengan neriman, neriman ing pandum kula kali jenengan. Wis apa anane ya iku ati tuwenang seneng. Kan dudu akeh kula kali jenengan. Dudu akeh. Nek tetep bayangno akeh kula kali jenengan ya mesti ae. Ya apa ya apa, dhuwit sing akeh munggo kula kali sampean iku nentrenno ati. Iku berarti sik durung tutup makom ngeten iki kula kali jenengan. Masalahe kula kali jenengan bayangno ambek teorine amah. Teorine wong umum wis ngono iku wayane. Biasa kula kali jenengan. Bayangno coba kaya ngeten iki. Apa iso sih wong iki terus mari ngono duwe-duwe ibaratnya nek wali lho nggih. Wali kula kali jenengan kan kenal dawuh ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sing diarani wali ku wong sing gak duwe kuwatir, gak duwe wedi, gak duwe kuwatir, gak duwe wedi belas. Ateges niki nek yai kula dawuhe biyen ngeten. Pokoke awakmu iku wali nek iso atimu nalikane nyekel kreweng ambek nyekel duwe atusan ewu iku padha. Nah, wali berarti iki la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Jadi nyekel kreweng iki lho ambek nyekel duwe atusan ewu masih sak gebok sekalipun iku padha wali. Wali jane la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sampeyan duwe akeh tapi kan wedi ilang. Lan sampeyan iso madakno antara kreweng ambek duwe. Alah yo kreweng dibuak yo gak apa-apa, digehan teman-teman nang pinggir kali cerewet yo gak apa-apa. Berarti masih duwemu akeh kan. Dadi titik duduk masalah titik akeh, tapi padhone nang ati niki. La khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Sing koyo ngono iku. Bun. Jadi tetap gumantung ambek Gusti Allah, ibadahe tetap istiqomah. Iku berarti kula kalian jenengan ono makom makom tajrid. Nek ngono kondisimu, yeah. Kondisimu koyo ngono iku. Kok terus kepingin nyambut gawe? Beto ambek mikire nek kula kalian jenengan wis nggo wetu wiritan duwe istiqomah bendalu amaliah ngene-ngene macem-macem amaliah bendalu. Tapi terus kemudian nek nalikane ana duwe seret kok ati niki sik poyang-payingan sik mikirno tekane wong nek model koyo ngono berarti dudu tajrid sik sampean sik ana nggo as nggo asbab wis nyambut gayo ae. Tapi nek posisimu atimu iso ngono tenang tumaknina gak kepikiran blas masalah akeh bahkan sampai gak teko sekalipun gak kepiran sik tenang ati nek kok ngono kok mikir asbab kok mikir nyambut gawe berarti in khitatun awakmu berarti melorot anil himmatil aliyati saking derajat sing luhur
Wis didekek nggon enak koyo ngono kok. Urip kariwiritan tok kok. Lha cuma kula kali jeneng kan bayangane dikandani urip kariwiritan tok. Iya nek wiritan tok tuh mari tekone akeh ngono. Ngono e karepmu bali ngono maneh iki lho. Karepe njaluke akeh tok ngono lho. Dadi akhire kan barter maneh kula kali sampean. Barter ibadah, barter wiritan ambek tekane tuh. Dunyo nek ngono nyambut gawe wae wis karuan cetho kula kali sampean niku. Makane kan enten kan ngeten iki. Enten sunggalipun balik. Niku sowan dumateng sunggalipun yai. Bareng sowan niku terus akhirnya ditangleti. Ibadah iku karya ini niku ditangleti. Ibadah iku ana ta sing enak. Nggih mboten enten yai, wong sedaya niku ibadah niku nggih abot. Sebab ibadah niku merangi hawa nafsu. Wa nahan nafsa 'anil hawa. Fa innal jannata yal ma'wa. Dadi merangi hawa nafsu. Padahal nafsu niku innan nafsa la ammaratun bisu. Dadi sedaya ibadah niku abot. Mboten ana ibadah niku sing enteng. Polane ibadah niku merangi hawa nafsu. Dadi mesti kula kali jenengan niku asline niku gak seneng ambek ibadah niku. Sebabnya nafsu gak ono sing seneng ambek ibadah. Makanya Allah dawuh wasta'inu bisabri wassalah wa innaha lakabiratun illa 'alal khosiin. Ya temene salat iku ya abot. Gak seneng kula kali jenengan. Ibadah gak ono sing nyenengno nafsu iku. Ya apa ibadah iku abot. Nafsu iku kudu tibak dipaksa. Lalu terus akhirnya ya ini dawung ini. Lane awakmu ngaji ku sedina kadang-kadang ping telu ping papat. Kono mari isa kono jam 10, kono jam 12 ngono sampe mule dalu ngono iku seneng ta gak awakmu? Mubaleki mesam. Terus jare ya ini lho seneng. Ini aku seneng apa nih awakmu ini? Seneng apa nih? Makanya sampean delok kan kadang-kadang arek-arek nggih. Ya gak apa-apa pancen si arek-arek. Sampean biyen kan tahu kan nek ipenuan barang ngono iku. Ipenuan. Ipenu itu mesti acara kan ambek IBPN, IBPN. Unek ansor aja adek mikir ambek fatayat. Wis mari urusane. Jaman ipenuan biyen sampean mikir nek ipenuan itu. Apa mana ada orang sing wah arek sing sip ngono wah sampean incer acara ipenuan kok ndia takoe pokoknya lho sampean kok seneng saiki melu ipenuan ono arek arek sing tak kira lho kan pati ibadah gak ono asline sing nyenengno nek ono nyenengno mesti kula kali jenengan kudu ngukur loro sampean kok moro-moro seneng ambek ibadah seneng ambek wiritan seneng ambek pokok ibadah kok dadi moro seneng sampean ukur apa yo sing nomor 1 sampean ukur ngono. Apa ya aku iku wis kelebu wong makome sing seneng ambek ibadah. Wali berarti kula kali sampean. Sing nomor 2 sampean pikirno, jangan-jangan sing tak lakoni iku dudu ibadah. Sampean pikir niku, Pak. Kok awak kok enak, kok seneng pokoke digawe acara opo ngoten seneng ngono. Nekani acara opo seneng. Sampean pikirno. Apa ya model kaya aku ngene iki wis kelebu wong sing seneng ambek ibadah. Jangan-jangan sing tak lakoni iku dudu ibadah. Pun. Apa kok ngene mriki Imam Atha'illah nyebut in khitatun anil himmatil aliyah. Kok disebut nek awakmu kok sik tetep wis dimakumno karo Gusti Allah kaya ngono iku lho. Kok sik ngincer nyambut gaya itu berarti awakmu derajatnya mudun apa kok diarani mudun li iradatika krono oleh ngarepno sira arrujua ing balik ilal khalqi maring ngarep-ngarepno makhluk ba'da ta'alluqi sak marine sira isok gumantung bil haqqi kelawan Allah walau lam yakun illa muhalatata abna iddunya walau lam yakun lan lamuno ora tinemu
apa illa mukhalatatu abna'id dunya, kejaba sesrawungan kelawan anak-anak donya, ateges kelawan wong-wong sing netkei dhuwit nang awakmu lho. Fima ing dalem barang hum kang utawi abna'ud dunya iku fihi ing dalem ma lakana mongko yektine ana apa gumantungmu iku kafian, tetep kecukupan, tetep dianggap cukup. Fidana atil himmati ing dalem rendahe sejuk, rendahe derajat. Fal wajibu mongko utawi kang wajib, alas saliki ing atase wong kang menempuh jalan ibadah, iku ayam kusayen to netepi sopo salik. Fima ing dalem barang, ing dalem dalan, ing dalem posisi, aku mahu kang wis ndeleh sopo Allah al-haqku dat kang hak fihi ing dalem mah. Wayar dolan yento rido sopo salik, salik niku wong sing nempuh ibadah, salik niku wong sing nempuh jalan yang ditempuh itu namanya suluk. Nek cara Jawa suluk. Wayar dolan rido sopo salik bihi kelawan ma hatta yatawalla hinggo nandangi sopo Allahu Allah ikhrajahu ing ngetokno salik, wala yakhruju lan ora metu sopo salik binafsihi kelawan karep dhewene salik, wa iradatihi lan tegese karepe dhewene salik, wa taswilis syaitani lan ojo sampi dipaes-paesi setan, fayaqo umongko tumibo sopo salik fi bahril qati'ati ing dalem lautan terputus saking Allah, wal iyadu utawi nyuwun perlindungan iku billahi kelawan Allah Ta'ala. Jadi intine ngeten, kula kali panjenengan niki wis biasa nggo makom asbab, makom nyambut ga, nyambut gawe. Kula kali njenengan ojo sampi mikir wis aku iki enake gak nyambut gawe. Sing penting wiritan tok, ibadah tok, gak ngurusi nyambut gawe. Engkok dhuwit teko dhewe. Jenengan mikir ngono iku apik sakjane nek pancene jenengan ngrasakno wis ana nggo makom tajrid. Nggo makom gak nyambut gawe. Lah onone nggo makom nyambut gawe, onone sampean wis ngrasakno nggo makom gak nyambut gawe, iku nek nalikane sampean gawe ibadah, sampean gawe jungkung nang Gusti Allah tok, sampean gak ngarep-ngarep teko menungso, ditambah maneh yo awak-awak gak sampi ngarepno barang donya, nalikane barang donya yo gak teko. Ngene iki kula kalih jenengan ojo mikir ngene, apa ya ana sing kaya ngoten iki. Ngene Al-Qur'an enten. Duduk nabi. Ceritane nalikane Zakaria, Nabi Zakaria. Niku ndelok kondisine Siti Maryam. Kullama dakhala 'alaiha Zakaria al-mihraba wajada 'indaha rizqa. Nabi Zakaria niku lho. Nalikane ndelok mbok kamare Siti Maryam, niku ben mlebu kamar ditelok ana panganan. Seluruh kitab-kitab tafsir nyebut atik panganan niku aneh. Nek nalikane panganan dina rendeng ana panganan wulan ketiga, nalikane ketiga ana panganan wulan rendeng, pokoke panganan niku enak-enak iku ana ae nggo kamare Siti Maryam. Akhire dawuh kan matur, lho, Nabi Zakaria lho takon jian. Cara teori kan bawan kula kali jenengan kan ro nek Siti Maryam iku duduk nah duduk nabi wong wedo. Akhirnya ditakoni kali Nabi Zakaria. Ateges kan Nabi Zakaria sajane kan wis ro posisine. Posisi wong iku ana.
sing masih gak ngarepno menungso niku dijatah karo Gusti Allah iku ono sing kaya ngono. Tapi tetep ditakokno. Gawe nduduhno kula kali njenengan. Akhire ditakoni. Kok napa? Kullama dzakala Zakaria alaihal mihrab, kullama dzakala Zakaria alaihal mihrab wajada indaha rizqa. Qalat qala ya Maryamu anna laki hadza. Qalat huwa min indillah, innallaha yarzuqu may yasha bi ghairi hisab. Ditakoni lho, kok ana panganan? Kok ana rezeki awakmu iku? Wong prasa kuwi ya gak ana sing ngeteri. Wong dalu yo gak teko waliman, lho gampangane kok ana berkat. Jawabe iki lho Siti Maryam, qalat huwa min indillah. Dalam benar. Anu niku wau niki ya, panganan niki ya saking Gusti Allah. Niku langsung panjenengan jawabane ngoten. Lah nek terus ditakoni ngene, wah iso iso ae mosok pangeran langsung ngeterno panganan nang nggone kamarmu. Jawabe ya napa? Innallaha yarzuqu may yasha'u bi ghairi hisab. Sak temene Gusti Allah niku lho iki Nabi Zakaria lho. Diomongi ngono. Sajane kan wis paham kula kali njenengan. Tapi nduduhno sak temene ana sing kaya ngono iku. Nek pancene makom makomi. Lah kula kali njenengan nek pancene gak makomi aja dimakom-makom lho kula kali njenengan. Nek anak kula kali njenengan ana nek kaya ngoten mong aku lho mawon kadang-kadang anak kula kan wis mulih teko pondok ya ngoten iki. Terus padahal kula tinggal turu ngoten esuk ana apa wae terus mari ngono ayam bungkuse ayam geprek ana apa. Kula takoni teko ndi mang kok mabengi tak tinggal turu dalu-dalu kok esuk-esuk ana bungkuse ayam geprek niku Gojek. Arek sakniki gadhek metu-metu nggih ya. Ya ana lagi ada tuh kondigi ngono jawabane huwa min indi gojek ngono gak huwa min min indillah itu wis makome kula kali njenengan makane gak usah maksa-maksa kula kali njenengan nek pancene awak nyambut wis nyambut gayae nek pancene makome tajrid kula kali njenengan ya koyo ngono iku asal sing koyo ngono iku asal kula kali njenengan wis koyo ngono berarti makom makom tajrid nek makome kula kali njenengan gak usah protes ono sing koyo ngono iku. Sebab koyo kula kali njenengan mikir opo yo iso sing koyo ngono iku iso. Lah terus mari ngono gak ono dhuwit kok iso atine tenang iso nek wis makome kula kali njenengan. Ibarate nggih, makom niku ngeten lho. Kula niki durung kutuk makom rokok. Kula niki gak ngerti rokok, kowe gak iso ngrokok. Monggo kula rokok gak gak enak. Lho koyo ngeten iki sampean critani rokok enak niku tetep kula mboten nrimo. Umpamane durung kutuk makome. Ono arek cilik sing kira-kira umur 5 tahun ngoten niku balita lah gampangane. Sampean kandhani nek mangan soto utawa mangan bakso, iku dikeki sambel 2 sendok, 3 sendok, ngoten niku enak kan? Mari mangan terus rokokan, ngoten niku enak. Sampean tutuke kono polane. Sing durung tutuke apa ya apa? Bakso, soto dikeki sambel 3 sendok ngono iku wis gak sida mangan aku wis timbangane mencret tapi gawe lho ngoten niku. Terus yo gak enak yo kan. Ono wah pedes kabeh kanok rasane. Tapi sampean tutuk makom, makom sing koyo ngono iku. Dadi gak usah protes kula kali njenengan pancene makom, makomi. Mari mangan terus rokokan ono enak. Wis aku ngene iki jol duwe ae wis timbangane rokok. Masih yo mbok anggap rokok sing ngono enak tetep gak nerima kula. Gak ono teori rokok iku enak. Monggo kula. Sampeyan nek kelima njenengan awakmu gak ngerok, gak ngerokok durung makom. Makomi. Jadi sampai nek panjeni makom tajrid silahkan kula kali jenengan asal sing koyo ngene iki mang. Nek atik jenengan nglakoni wiritan-wiritan tapi sik pikirane gak koyo ngene, wis tinggalen ae wis gak usah wiritan nyambut gawe ae iku luwe ya, luwe apik timbangane awakmu wiritan tapi pikiran utekmu sik mikirno teko peparinge menungso. Kintene cekap wallahu alam bisawab al-Fatihah. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين اللهم سلمنا والمسلمين وعافنا والمسلمين وقنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب إنك أنت الوهاب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين بالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد